Gunung Wilahi ngawitna Mas Purnama Sidam. Awitna Mas Suslat mringi wang jagat kono sram tandha kawisisane Wisana. Sono sinau lanangan wilaka wis tumaksih lestu lampahing buku. Jinanta ketutur katula-tulating ping paradya winusata ngumpama praminiskara krana ing diya jaman puwa. Winisudra ingkang dinama-nama pinaredi taming lawata mangkya tekap wasananing gumita tanwun renggeng pralampang matumpa-tumpa manggung panggeng panggunggung sang muring kota anenggih pundhita nagari ingkang pinuwuring carita samangke ingkang kaika adidasa puwa eka marang sawiji adiluwe dasa 10 puwa wiwitan adi-adining garpa gumita datan wonten kadinagari ing Ngastina. Nagari Punjung panjang ukira jinawi panjang marang adawa punjung kuluhur basa pasek ngarepake samudra ukir ngungkurake gunung basa jinawi toyok tumempang tulus kang sarwa tinandur murah kang sarwa tinumbas agemah saha ripah basa gemah kathah jarma dagang datan kendhat leretan ana kedote basa ripah kathah jarma ingkang griya aneng nagari pratandha eca manahe kawula alit kebo sapi bebek ayam datan wonten pinandangan teka agar mungguing panggonan saking harjaning nagari Duracara sirna ajrih milalating Nalindra pun wonten panjenenganing Nalindra ingkang jagat pramudita ingkang kasongan ing akasa ingkang kagebeng ing nwara ingkang kawengku ing samudra laya ingkang kasenanan Sang Hyang Candra ingkang kapadhang Sang Hyang Surya datan praja mirip kadiwa ngagung ing Astinapura punika luhur kawisatanipun pranyata wong agung ing Astina punika adil paramarta tansah mulih balaba ing brana dana baga lumintu ing saben dina ngupaya dasih utama memulangkung balilu njangkung perang pupu ngapura lepating wadya anggung titipariksa ngintir pangreh utama panjenenganing Nalindra kinacek sasamining ratu terus padhang tingale ageng obore atebing kumarane tinenggo-nenggo ing paramuka kasusra kajana priya yen ratu pinunjul akadang sinten ta Dasanamira Sri Narapati Ngastina punika dasa 10 nama aran Sri Ratu Narapati wis mastani pranyata wong agung ing Ngastina punika wirangi den kunjen den kunceni sedani den dadahaken ajejuluk Sang Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jakapitana ya Prabu Kurupati ya Prabu Drestaputra ya Prabu Gendari Putra ya Sang Tri Pamangsah mila ajejuluk Prabu Duryudana dur awon yu raharja dana marang paweweh pranyata wong agung ing Ngastina punika lamun ganjar datan mawi pilih awon saening wadya mila ajejuluk Prabu Jakapitana dening nggonira jumeneng Nalendra maksih awujang dereng nambut ing akrama silaning pramoda mila ajejuluk Prabu Drestaputra dening putranipun Sang Prabu Drestarasta mila ajejuluk Prabu Gendari Putra pranyata putranipun Dewi Gendari mila ajejuluk Sang Tri Mamangsah Tri tetelu Setya Wacana lila ing brana sura ing pati Mamangsah wus mastani ingkang tebih anggun ingkang celak tumiyung kathah para raja ing liyan nagari kumawula sami asrah bulu bekti nyang glondhong pangareng-areng guru bakal guru dadi mintirtan ana kendhate lumados ing saben warsa kocapo sapunika sing Nalendra lagya kemengan Badra Irawan Badra rembulan Irawan mendung remeng griya katawengan binawa Sang Hyang Wisesa kawekas kawas daning
cipta wit labating bangsa titahye katandha pamayaning Jawa to duk muni tambuh mring pangucaning Bathara sulimut kabiyataning rujit dadi ngubung lumimbak merampok barane Sang Hyang Antara pocapa wong agung Ngastina karsa miyos Siniwaka anggrasa busana Prabu riwu sing samekta jajaran ingkang medal rumiyin prajurit ingkang caos hormat tambur slomret munya gumrah sanjata ageng munya kambang kaping 3 Sritinon ing pasewakan busana maneka warna Pak puspiting udyana yang manjreng sarwa banyu kang sumirat nyaring tejo liweran kilat susentate Wembuk kekondom rek mingeng katiupeng maruto mandul saparan mangan
Sabaran mangambar unggas leng katining kang awan sapa-sapa nikeng astina samantara tekap Gurunarya ya Kresna lakunira sireng prasurama nyangkan wacanaka tulur narata kapang ya takalwi luri milu karya sang bupati Hyang Suksmana pangadining luwih sasmitanipun jagat wasisaning Ubatara jagat Pangestungkara ingsun ngaturake sabda pangandikan Kartomarma aturna kepriye kahanane para kawula ingkang badhe midhangetake marang sabda pangandikan ingsun Kartomarma nuwun inggih sinuwun saderengipun kula ngaturaken kahanane para wadyabala para kawula kula badhe ngaturaken sembah sungkeming pangabekti kula mugi kunjuk Koko Prabu ya dak tampa pangestuku tampanana inggih kula pun dingang jimat paripe dayana ning kasantosan salajengipun para wadyabala para nayaka ingkang sami sekbo punika sampun siaga inggati sawaga diri sawanci-wanci Koko Prabu badhe ambidalaken para wadyabala menika sampun siaga sedaya bagus kasekecakno nggonira lenggah inggih sampun boten kirang sekeca Paman Sengkuni kula wonten dawuh syukur bagi dene Paman Sengkuni sowan wonten teng pasewagan negari Ngastina punika tanpa alangan sarbipun inggih sowanipun Paman wonten teng negari Ngastina punika mbok bilih Paman niku nggadahi kalepatan ingkang samangke badhe nandhang dosa badhe dipun pidana dhateng anak Prabu Duryudana kula menika sampun pasrah pati gesang kula wonten teng negari Ngastina punika nggih anak Prabu Duryudana bagus bombong manah kula Paman inggih kedah bombong nggih kedah bombong Paman Bapak Durna Raharja sowan Bapak wonten teng negari Ngastina punika Bapak Durna oh inggih Raharja sowanipun Paman wonten teng negari Ngastina punika tanpa alangan sakdhipun anak Prabu Duryudana inggih kasekecakno anggen Bapak lenggah
Oh, inggih, sampun ben kirang sekeca. Nuwun mangke. To, anak Prabu Duryudana. Wonten wigatos punapa? Dene bapa ditimbali sowan wonten teng pasewagan negari Ngastina punika. Kula nyuwun katerangan bab kateranganipun anak Prabu Duryudana. Anjra ingkang Puspita kasiliring samirana mbre sekar kadung ngas kandanyo mawen raras nanding driya Bapak Durna dadi yo ananira kula menika ingsun lagi sedih lagi susah lho susahe wonten punapa panjenengan niku Nalendra panjenengan niku Nalendra niku sampun cukup sandang pangan lah kok sedih niku menapa bab sedih kula mboten mergi bondo donya ananging repot kepepun carane mungkasi para Pandhawa saderengipun Bharatayuda Jaya binangun menika dados pawan Bapak Durna menika nggih pirsa sampun pirang-pirang dewa pirang-pirang Brahmana ingkang ngendikake yen upuse para wadyabala para Kurawa punika nggih saking Pandhawa niku pecah dening Pandhawa sedaya yen dinalar niku mboten saged lho mboten saged inggih cacahing wong 100 cacahing 1000 wadyabala niku kawon kalih tiyang gangsal niku menika yen dinalar niku mboten saged inggih nuwun mangke to anak Prabu Duryudana yen kepurun mejahi dhateng para Pandhawa menika niku kedah mejahi panegake riyin panegake inggih menika Raden Bratasena sampeyan sinuwun nggih mirsani katahing para wadyabala ingkang gugur wonten ing paprangan punika inggih amargi Bratasena nika didu kalih cacahing cacahing 100 gajah didu dene cacahing 1000 macan punika niku mboten pejah wonten paman inggih yen kepurun mejahi Pandhawa mungkasi para Pandhawa niku nggih kedah mateni
Panegahe Pandhawa inggih Raden Bratasena. Mongko Raden Bratasena punika murite Kakang Durna. Yen kepengin mejahi menika nggih niki lewat wingkinge kula niki. Ngono paman inggih. Bapak Durna. Wonten dawuh. Napa panjenengan saged mejahi marang putra panjenengan, murid panjenengan? Inggih, Sang Raden Bratasena. Wah, adalah. Lah kok ajeng dipejahi niku pripun? Menika niku murid sing tak banggake, tak bombong-bombongake, sayang-sayange. Menika ajeng dipejahi niku kepripun? Sampeyan kalian derek napa mboten? Lho. Padha karo sampeyan yen sabiyantu marang Pandhawa, sabiyantu marang Bratasena. Menika sami mawon kalih pengkhianat. Ingkang nyukupi sandang pangan sampeyan niku sinten? Menika Kurawa. Lah kok sampeyan ajeng bela marang Pandhawa niku kepripun? Loh, lah nika pangat kula. Ora peduli. Sampeyan manut menapa mboten? Nek mboten manut. Wah. Minggat to. Golek sabiyantu negaring Ngamarta wae. Ngastina kuwi ora keri karo pendhita sing jenenge pendhita. Sampeyan ajeng minggat mang sabiyantu marang para Pandhawa mawon. Niki mpun jenengan Kakang Durna mang manut mawon. Oh inggih. Saguh napa boten? Inggih saguh. Bagus. Yen pancen ngoten niku sampeyan sampun lila. Sampeyan sampun lila mejahi marang putra panjenengan. Inggih. Sego bola kang gumingal prang cambo kang samya ngetali ler patet wileteng koto dayuang mangong caniti benjang sangat simicel atinya madhalewos mangong reta solo wilata kaya buta singa pragil pasti jongo denda mangambak boyo lagi timbal wacana kasaku gegere njaba sabdaning Sang Prabu Duryudana kapedhot dening swara geger kang wonten teng Jawi Pasewagan praptanira Sang Raden Bratasena miyak sanggianing pasewakan kang samya sumewa kanca para dalan ngoten inggih padhal
Arum anu iki. Menyuruh iki. Sinam wati Sinam wati jagat kinari Mbak lumimbak ombak ing samudra Awito padanjang-danjangan Paman, paman jengpun mula wonten dawuh menika ingkang sowan pun Bratasena. Lelah nembe mawon dirasanipun sowan injih. Mangtang kleti. Wigatosipun menapa sowan wonten teng negari Ngastina punika? Injih. Yayi Bratasena. Wah, piye? Dari mana sebenarnya? Raharja sowanipun Yayi wonten teng negari Ngastina punika. Wah, ya slamet praptaku ana ning kene. Oh, lah iki anakku. Sing tak bombong-bombongke, sing tak banggake. Wah, Durna. Bapakku. Iya. Yayi Bratasena. Ana wigati apa dene Yayi sowan ana ing praja Ngastina. Wah, kepengin gayuh ilmu apa? Kawruh panunggal, kawruh kasampurnan. Oh, nggih. Gayuh ilmu sing kok ngendikake niku. Oh, kuwi abot. Wah, sababe abote apa? Apa poso 40 dina? Apa tapa brata dudu? Nanging munggah gunung. Wah, munggah gunung kowe kok angel. Oh, sik. Munggah gunung kuwi ana sing digoleki. Wah, sing digoleki apa? Mangaturna. Yaiku kang aran kayu gong susu ing angin. Wah, banjur ngendi mapane kayu mau? Yaiku ana ning Gunung Candramuka. Wah, yen ngono aku njaluk pamit. Iya, sing ati-ati jawe bocah cilik. Yayi Bratasena. Piye? Pun kakang maringi pangestu marang Yayi. Yo.
kon mateni Bratasena kok kon munggah gunung kuwi lho. Wah, sampeyan niku bendong. Lho, dong piye? Ana ning tengah alas kono. Ana ning teh blasa kok. Kuwi ditenggo. Ditunggu dening Butala kok. Kosik to. Kae Bratasena upama bedah negara ngendi kuwi sing buta Pringgodani. Oh iya Pringgodani. Kaki iso lho. Lah kok mungsuh Butala kok ya butane sing kalah. Oh, lah kuwi Buta Sekti Mandraguna alah. Ya mbah ning kono mbah dipangan sato kewan mbah dipiye. Oh, badhe bakal sing nomor balayu ngono injih. Anut. Papan tunggu sampun. Kaya wis ora ono. Sabtu pangandikan malih. Ingsun badhe kundur angetaton injih. Kareta mau kula wonten dawuh. Budal ingkang sami sebo. Nun injih. Ingsun kundur angetaton. Kunduring Sang Nata wonten teng negari Ngasta punika yen Cinandra warna-warna busanane
Ora terus kira apa-apa. Wow to. Kaya Semarang Dono ya. Sampun purna wigatining panangkilan sang Prabu Duryudana. Nalika semana wonten teng Taman Sari yen Cinandra kadya wanita nandhang asmara. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya nok, syukur alhamdulillah dene kowe lan aku lan para kadang-kadang seni iso kumpul ana ing Pak apa iki? Suronan iki. Iya, Mak. Lan alhamdulillah ya, Nduk. Mau iki ya pendaftaran to. Pendaftaran apa? SPMB kuwi lho. SMK SMA kuwi lho. Iya. Alhamdulillah dalange iso ketampa ana ning SMK 1 Gawen. Iya, Mak. Syukur bagi iya. Ki lek meng lanjut ke lakon kok piye? Iya. Tetembangan dhisik to, Nduk. Iya, Mak, tembange apa? Nah, tembange iki pasrahke Pak Yoto. Monggo Pak Yoto. Caping gunung. Nggih, caping gunung. Caping gunung Pak ya, Pak to. Iya nyong ora apa-apa. Halaman 5, halaman 5.
udan aling-aling tapeng gunung nadyan wadon